busana sing endah, setan ngaten. Iya. Kok nek tambahi si setan nih. Terus Ngene iki. Tok joget mau, kayak mau jaran gedruk. Gedruk. Cicilan ini. kaget aku. Kaya ngoyak babon lho. Mau gedruk, Pak De. Oh apa? Kerincingnya saka kene tekan kene. Tekan kempol kae. Kaya sing tak jogetke barang ini. Ana istilahnya topeng ireng. Nek mau gedruk sing tak jogetke ngene iki ajar setruk. Iya apa kuwi? Kowe ora Grog-grog asem lho. kowe ora gedruk nek kuwi ngeter. Ajar setruk. Ono nek Yo Mbak Fahmi jumeneng. Sepote ya, sepote ya. Lah niki enten spot khusus niki. Oh ana to. Enten. Oh spesial. Piye, Nggih. piye? Semare-care siap nggih. Piye sepote Fahmi piye? Tambah sak lirik kok niki. Oh iya. Siro Fahmi. Omahe Karanganyar. Rambute lembu. Terus Dastere. apa kuwi? Kemir. Kuwi yo. Kuwi sing gawe apa kuwi? Kage manggung. Aku gobek lho. Ana dastere lembir-lembir. Wah, elek-elek wae. Sesuk ditambahi. Apa? Setane ngeten. Ah. Ngeten. Lah ya ora iso kompak kok setan. Kaya patung Tuban wong mendem lho sing. Ini tembak bathuk. Mboten niku Prabu Fahmi. Heeh. Rambutnya terurai ngono lho, Mir. Agem busana sing endah, setan ngaten. Iya. Kok nek tambahi si setan nih. Terus Ngene iki. Nggih, setane ngaten. iya. Oh iya. Wis ben sak karepe. Sing penting wis semen, sing penting nyangone sak wis seneng. Ah iya no. Sabar ya Mi, sabar ya. Nggih. Oh sabar. Sabang No. bar. Wis pokoke Fahmi iki diapakno sabar. Diapakne, Mas? Wong direntalke wis sabar. Apa nek kaya anu wae. Nggih. Mbak, Semuanya dianggap angin lalu. nyuwun anu sarung jagung ning slendro. Lah iki sarunge jagung. Ayo, yaterke sik digarap tayub Mas Garing sing joget. Oh. Oh, Pak De Goreng joget nganggo setan, Pak De. Bu Fahmi mau lak pun ngeten, Pak De. Mangke jenengan setane beda. Ya ora. Piye Mas Gareng? Pak De Goreng ngene sak ora-orane. Kaya Bangsa munyo be. Olahraga. Ya Mbak Fahmi, mangga yaterke. Ya, buka celuk. Mangga. Iki sarunge jagung pancen abot rasane kebacut tresno ora kepikirno lan jane kuciwa jalalilo piye janjine iki
Bablas Kembang Rawe, Mbak Fahmi Roika.